Injil Lukas. Injil Lukas bab 1. Bareng wis nyandak 6 sasine, Allah ngutus malaikat Gabriel menyang Nazaret ing wilayah Galilea. Nemoni prawan kang pacangan karo wong kang aran Yusuf, tedhake Daud. Prawan mau asmane Maria. Nalika malaikat mau lumebet ing omahe Maria, banjur ngendika, "Salam kowe kang kinasian. Pangeran tansah nganti marang kowe." Krungu pangandika mangkono iku, Maria kaget lan pitakon ing sajroning ati, "Apa tegese iku?" Malaikat nuli ngendika, "Aja wedi, Maria. Awit kowe oleh sih kanugrahan ana ing ngarsaning pangeran. Lah kowe bakal ngandhek lan bakal nglairake anak lanang. Iku jenengno Yesus. Bocah mau bakal pinunjul lan kasebut putraning Allah kang Maha Luhur. Apa dene Allah bakal maringake dampare Daud leluhure marang panjenengane. Panjenengane bakal jumeneng dadi rajaning para turune Yakub nganti salawas-lawase. Sarta kratone iku bakal ora ana wekasane." Maria banjur matur marang malaikat mau, "Menika sagetipun kalampahan kados pundi? Jalaran kawula dereng emah-emah." Paring wangsulane malaikat, "Roh suci bakal nedhaki kowe, sarta kuasane kang Maha Luhur bakal ngayomi kowe. Mulane bayi kang bakal lair iku bakal kasebut suci, putrane Allah. Lah Elisabeth sedulurmu kang wis tuwa iku iya lagi ngandhut anak lanang. Dene seprene wis 6 sasi. Mongko wis diarani gabuk. Amarga tumraping Allah ora ana barang kang mokal." Maria banjur munjuk, "Sumangga kawula menika abdinipun pangeran. Tumrap kawula kalampao kados dene ingkang paduka ngandikaaken." Sawuse mangkono, malaikat mau banjur jengkar nilar Maria. Ora watara suwe, Maria enggal-enggal tindak menyang kutha ing pagunungan Yehuda. Bareng lumebet ing daleme Sakaria, tumuli uluk salam marang Elisabeth. Kocapo, nalika Elisabeth midanget uluk salami Maria, bayi kandhutane ngrunjal, lan Elisabeth tumuli kapenuan ing Roh Suci. Sarto kalawan suro ngandiko, "Koe binerkahono ono ing antarane wong wadon kabeh, lan binerkahono kandhutanmu. Sopo to aku iki, dene nganti kerawuhan ibune gustiku. Amarga sanyatane, bareng aku krungu uluk salammu, bayi kandhutanku ngronjal marga saka senenge. Rahayu wong kang wis percaya. Sebab apa kang kapangandhikake dening pangeran mesti bakal kelakon." Maria banjur medhar pangandika mangkene, "Nyawaku ngluhurake pangeran, lan aku bungah marga saka Allah juru slametku. Sebab panjenengane wis ngudaneni asoring abdine. Lah wiwit saiki sakeng wong turun temurun bakal ngarani aku rahayu. Jalaran kang moho kuoso wis nindakake pakaryan-pakaryan kang pinunjul marang aku sarto suci asmane. Rahmate turun temurun tumrap wong kang wedi asih marang panjenengane. Panjenengane ngatingalake pangwaose kalawan pakaryaning astane lan mbuyarake wong kang gumunggung atine. Panjenengane nglengserake wong-wong kang kuoso saka ing kalenggahane lan ngluhurake wong-wong kang asor. Panjenengane ngluberake samubarang kang becik marang wong kang kaluwen lan nundung wong kang sugih kanthi ngloho. Panjenengane nulungi Israel abdine awit enget marang rahmate. Kaya kang wis kaprasetyakake marang leluhur kita
marang Abraham lan tedak turune ing salawas-lawase. Maria anggone ana ing omahe Elizabeth mau watoro 3 sasi banjur kundur. Injil Lukas bab 2. Nalika samono, Kaisar Agustus paring dawuh, dianakno cacah jiwa tumrap wong saindenging jagat. Iki cacah jiwa kang kapisan, kang kaanakake nalika Kirinius jumeneng gubernur ing Syria. Mulane wong-wong kabeh banjur padha mangkat arep ndaftarake. Saben wong menyang kutane dewi-dewi. Mangkono uga Yusuf iya mangkat saka Nasaret wilayah Galilea menyang Yudea, kutane Daud kang aran Bethlehem. Amargo asale saka ing Brayat lan tedhake Daud supaya didaftarake bebarengan karo Maria pacangane kang lagi ngandhek. Bareng wis tekan kono, Maria anggone ngandhek wis tekan wektune babaran. Banjur mbabar putra kakung kang pambajeng nuli digedhong lan diselehake ing pamakanan. Sabab padha ora kumanan panggonan ana ing papan panginepan. Kacarito ing tlatah kuno ana para pangon kang padha nginep ing ora-ora. Jogo pepantaning kewane ing wayah bengi. Dumadaan ana mulai kating pangeran jumeneng ing sacedhake sarta padha kasurutan ing cahya kamulyaning pangeran. Satemah padha wedi banget. Malaikat mau tumuli ngandika marang wong-wong mau. Aja padha wedi. Lah kowe padha tak wartani kabungan gedhe kang bakal kaparingake tumrah sabangsa kabeh. Ing dina iki wis miyos juru slametmu, yaiku Kristus, kang jumeneng Gusti ana ing kutane Daud. Dene kang minangka tengerane marang kowe mangkene. Kowe bakal meranggulih bayi kagedhong sumeleh ing pamakanan. Dumadaan ana bala tantra swarga kang akeh banget cacahe. Kang barengi malaikat mau sarta padha memuji marang Allah. Sabdane, kamulyan kagem Allah kang ana ing aluhur, lan tentrem rahayu ana ing bumi. Ing antarane manungsa kang dadi renaning penggalihe. Sapengkere para malaikat menyang swarga, para pangon mau padha sapucapan mangkene. Payo, padha menyang Bethlehem. Ndeleng apa kang wis kelakon ing kono? Kaya kang wis kapangandhikake dening pangeran marang kita. Banjur padha enggal-enggal mangkat tumuli ketemu karo Maria lan Yusuf, apa dene jabang bayi kang sumeleh ing pamakanan. Bareng wis padha nyumurupi, banjur padha nyritakake apa kang wis kapangandhikake bab jabang bayi iku. Wong kabeh kang padha krungu critane para pangon mau padha gumun. Nanging Maria nyatet iku mau kabeh ana ing sajroning atine lan dirasak-rasakake. Para pangon tumuli padha bali kalawan memuji lan ngluhurake Allah. Margo sabarang kang wis dirungu lan dideleng iku cocok karo kang wis kapangandhikake marang wong-wong mau. Bareng wis ganep 8 dinane, bayi mau kudu disupiti lan banjur kaparingan asmo Yesus. Yaiku asmo kang kapangandhikake dening malaikat sadurunge kinandhut kang ibu.